Dek, gak jogging? Jogging? Iya, Dek. Oh iya ya. Iki mau kan hari libur. Nang lapangan rame atau edo jogging? Mestine yo rame, Dek. Wong aku yo reti mau Mbak Parmi lagi mangkat tok. Parmi? Parmi. Bajuku nang kene. Ora ono iki. Mosok ketake mau nang kene iki? Oh, lha nantang perkara apa piye? Kok jogging barang? Ora mas. Jogging ora marai sehat, malah marai penyakit. Iso mari penyakit piye to, Dek? Lah ono parmi ngono re mas. Lah bojoku kan gak seneng nak ono parmi. Lah timbang tensine bojoku munggah, ndak marai penyakit. Lah piye sampean mangkat jogging ora, Dek? Ora mas. Marai nang lapangan ono parmi kok. Bojoku iki ra seneng mas, nah aku cedak parmi. Aku sebagai suami kan harus menghargai perasaan istri toh mas. Ya wis, Dek, nek gak melu, aku tak mangkat lapangan sik. Iya mas. Ayo, Pak. Tenan, Pak. Sampean gak pengen jogging tenan? Ora bu. Lah nak terima pengen sehat lapo leren jogging nang lapangan barang iki. Lah kok awake dhewe mlaku tilik tanduran nang sawah tak ya mare sehat. Iya, Pak. Ora trimo sehat, tapi yo tambah syahdu. Iya, Pak. Tak gekno kopi sik ya. Ya. Lapo tecek nang omah ki mau lho. Biasanya nek esuk ngene iki wis mangkat blonjo lho. Ki mau urung mangkat. Iki lho, Pak, kopine. Iya, Bu. Biasanya kan nek esuk ngene iki ya blonjo to, Bu? Lah ki mau kok gung mangkat. Aku ki mau gak blonjo, Pak. Soalnya blonjoku ndek wis tak dubeli. Pak, neng lapangan kan ceweke ayu-ayu. Masa sampean gak pengen? Aku gak pengen, Bu. Meneh nang lapangan kono ono parmi. Aku gelem jogging nang lapangan. Tapi gak ono parmi, Bu. Lho, Pak. Pak, Parmi wonge kan ayu, putih, mulus. Mosok sampean gak tertarik? Ora, Bu. Aku dadi wong iki gak pengen mlingo rono, mlingo rene. Aku pengen menjaga kesetiaanku ben hubungan rumah tanggane awake dhewe iki tetep harmonis. Pak, saumpama enek wong taruhan, sampean dibayar 10 juta, dikon mengkhianati cinta kita, sampean dikon selingkuh karoan Parmi, sampean gelem ora? 10 juta? Iya. 10 juta ki apa to, Bu? Aja meneh kok 10 juta. Aku gak dibayar iki lho gelem. Hah?